ditabuhi gamelan siji-siji. Iya no. Yo tabuhi siji, Cok. Percuma no. Yo siji-siji. Do rungokno senengane ora nglegani wong tuwek. Iki lho, godhong kates iso gawe lega kok. Yo tabuhi siji-siji. Yo Mas Gareng, wiwit. Repote dadi dagel. Kayak film horor. Pancen yogamu iki diampun. Oh, masa napus. Piye? Napus siji-siji, maksudnya siji-siji iki. Waduh, notasine siji-siji ning nabuhe bareng jreng. Oh, alah. Oh, durang kok ya. Dikongkon Dwijo iki sing genah. Ya. Wah, Oh, ya. repote dadi dagel. Ansa suka mrengkaken. Dagelan jenenge. Dadi ngene Mas, perkara nggon lakon iki. Wedan. Nek wis ditabuhi trimo. Ora nembang ora patek. Aja nesu. Yogamu iki panjamu sakmenake iki. Apa? Sing CS karo aku gur siji. Sapa? Sing gambang tok kae. Nggih ta, Pak De? Sore mok. Ora no. Jawabane nggih, Pak De. Krungu ora. Oh, TLK. TLK. Marane Bojonegoro ora ketemu karo biasane dadi rada gelo. Alah, ora iso. Aja nesu. Mbak Niken. Aku anggere anyer kamera iki tak dol lho. Mriki Mbak Niken nambani Mas Gareng ben ora nesu. Loh, kok lak delok ya keren iki sing nembang ditabuhi. Ya ora? Rame-rame ngoyak doro mabur muluk aduh. Rame mekola alon-alon wayune kesandung-sandung kopi karane dewe udan jeneng kupon akeh ora kopet putrang kanteng kompen dewa asat makan pokai wadai akeh kakebangan kupone aton kopet sepulane sakabeh ele sarwa melong ingkang kudu mesine abuja Awakmu ya putune Mbah Gareng. Kowe tak anggap bocah sing isih polos, sing iso mengadili keadaan. Ing ngatasé kabeh ditabuhi kok Simbah ora ditabuhi, kowe piye? Saka penemu piye? Nggih mboten napa-napa ta? Mbok Ya hae, semua orang mempunyai hak. yo Sampeyan ora sire iki piye? Nek bengi. rasaku ki mau sing salah kok sampean ta, Mbah. Lho kok aku sing salah? Sampeyan iki kebanyakan request. Jadi semua itu manut sesuai dengan requestnya. Sampean ketawal wi mau requestnya jelas ya ora mungkin to. Aku ki wis suwe ra numpak kendaraan dadi ora butuh rebues kuwi. Rebuan iki rak sin. Request. Rebuan iki penjaluk. Yo. Nek Mas Bayu kan mau requestnya kan sudah cetak. Yoko kan sudah menanggapi. Lah aku piye ora itu njaluk. Lah nyuwun pripun? Piye? Nyuwun apa? Nyuwune piye? Awake dhewe iki gen ngerti. Ya pesen apa karo keluarga? Tak sampaike. Nah, ada wasiat-wasiat apa? Malah wasiat. Aku rumangsaku ket mau sore iki